Sugeng rawuh, dina iki ayo kita bareng-bareng bongkar salah sawijining kode budaya sing paling ngumunake saka tlatah Jawa. Dudu sembarang kode lho, iki puisi kuno sing kebak teka-teki. Coba bayangno sedelo, kepiye yen ana puisi sing jebule dudu mung tembung-tembung biasa. Nah, ing Jawa ana sing jenenge tembang macapat. Iki dudu geguritan sing saarepe dhewe lho. Kabeh wis diatur. Saben lare, saben wanda, bahkan vokal paling mburi wis ana rumuse. Persis koyo kode rahasia sing ngenteni dipecahake rapi tenan. Lan ngene, iki dudu mung teori kuno sing wis lali lho. Iki sistem sing tenanan diwulangake kanggo bocah-bocah kelas 7 ing Bojonegoro. Dadi iki warisan budaya sing isih urip, isih ambegan. Cara kanggo njaga jati diri ing tengah jaman sing serba modern iki. Oke, tantangane diwiwiti saka kene. Ing ngarep kita iki ana tulodo tembang pocung. Iki dijupuk langsung saka lembar kerja siswa. Anggep wae kita dadi detektif budaya. Ayo mbedah bait iki bareng-bareng, persis kaya sing dilakoni bocah-bocah kuwi. Saiki, ayo kita miwiti mbongkar kode iki. Kanggo mecahake teka-teki iki, kita kudu nemokake aturan bakune. Ing basa Jawa, iki diarani paugeran. Nah, paugeran iki kuncine kanggo mbukak kabeh struktur tembang pocong. Pituduh sing pertama, sing paling gampang, coba diitung. Ana pira larik utawa baris ing tembang iki? 1, 2, 3, 4. Gampang apa? Nah, iki wis bagian pertama saka kode. Langkah pertama wis kasil? Nah, ing dunyane tembang macapat, aturan iki ana jeneng resmine. Guru Gatra. Dadi, guru gatrane tembang pocong yaiku 4. Wis, aturan pertama wis kecekel. Lanjut, ayo luwih teliti maneh. Saiki kita kudu ngitung saben wanda utawa suku kata ing saben larike. Ayo diwiwiti saka larik pertama. Bapak pocong, dudu wetu dudu gunung. Cetok banget, ana 12 wanda. Bar kita ngitung kabeh, kita nemokake pola sing cetok banget. Coba delengen tabel iki. Larik pertama ana 12 wanda, nomor loro 6, nomor 3 8, terus sing pungkasan 12 maneh. Pola angka iki bagian kapendo saka kode kita. Tapi isih ana siji teka-teki maneh. Kolom taling tengen isih ana tanda takone, isih kosong. Nah, iki kunci terakhir teka-teki struktural kita. Coba digatekake vokal ing pungkasan saben larik. Tembung gunung paling buri U, sabrang paling buri A, terus bupati paling buri I, lan sing terakhir grana A. Sampun krasa polane? Lah iki, saiki kabeh dadi cetha to, kabeh kode wis kebongkar. Iki lho momen ahanya. Sing maone katon ruwet, jebule duwe rumus sing presisi banget, kaya matematika wae. 4 larik, terus pola wondone 12, 6, 8, 12, lan vokal paling buri kudu U, A, I, A. Wah, sempurna. Itungan wondo sing pas ing saben larik iki ya duwe jenenge guru wilangan. Iki aturan sing ketat lho, dudu kira-kira kudu pas. 12, 6, 8, 12. Ya wis kuwi aturane. Lan pungkasan, univokal ing mburi larik kuwi jenenge guru lagu. Dadi ana 3, guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. 3 aturan iki sing dadi dasar, dadi jiwane saben tembang pocong. Iki DNN-e. Nanging, aturan sing ketat iki dudu tanpa tujuan lho. Bar kita ngerti carane tembang iki digawe, saiki wektune kita ngerti kenapa. Apa sih sejatine karakter lan jiwa ing burine aturan-aturan sing kaya ngene iki? Jebule, aturan sing ketat iki ora ateges tembange dadi kaku. Kosok baline, pocong kuwi duwe watak utawa kepribadian sing enteng, lucu, lan asring dienggo menehi pitutur kanthi cara sing nyenengake. Lah iki sing marai pocong istimewa. Sifate sing enteng lan lucu kuwi dadi cara sing efektif banget kanggo menehi piwulang moral sing penting. Tinimbang nguroni, pocong menehi pitutur liwat geguyon. Saka babagan pendidikan, ngormati guru, nganti babagan jaga lingkungan. Iki kawicaksanaan sing dibungkus karo eseman.
Aturan kuno iki jebule dudu pager sing batesi, nanging malah dadi kanvas kanggo kreativitas. Iki bukti yen tradisi kuwi bisa tetep urip, bisa ambekan, lan tetep relevan ing jaman saiki. Ora mung dadi barang antik sing disimpen ing museum. Coba deleng sambungan langsung antarane aturan lan asile. Aturan sing unine 12 wondo, pungkasan U iso ngasilake larik sing maknane jero. Murid iku wajib bekti marang guru. Aturan dadi panuntun, dudu penjara kreativitas. Nah, ing kene keajaibane. Bocah-bocah kuwi diutus ngeterapake rumus pocong kanggo nyeritakake pengalamane dhewe-dhewe. Dheweke iso nulis babagan sekolahe, hobine, kanca-kancane. Dumadakan seni kuno iki dadi kaca benggala kanggo uripe saiki, dadi relevan lan krasa duweke dhewe. Dadi, apa sih paedahe sinau kabeh iki ing jaman saiki? Apa mung kanggo ngapalake tembang lawas? Oh, mesti wae ora. Intine, tembang macopat iku kaya pusat kebugaran kanggo pikiran lan jiwa. Iso ngasah nalar kritis pas mbongkar paugeran, nuwuhake kreativitas pas ngawe tembang anyar, lan mestine nglestarikake warisan budaya. Malah iso mbantu nglatih napas lan ketenangan jiwa. Wah, luwih saka mung puisi toh? Nanging, saka kabeh paedahe kuwi ana siji tujuan sing paling penting, nuwuhake rasa tresno lan bangga marang budayane dhewe. Iki babagan ngerti sapa kita lan saka ngendi kita asale, supaya warisan iki iso terus dijaga lan diwarisake kanggo generasi-generasi sabanjure. Dadi, tembang pocong ngajari kita ing jero aturan sing ketat ana kebebasan kreatif, lan ing jero tradisi kuno ana relevansi modern. Minangka penutup, coba dipengalih. Saben budaya mesti duwe kode rahasia kaya ngene iki. Pitakonane, kode apa sing ana ing budayamu sing wis siap kanggo dibongkar lan dimengerteni maneh?